Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki enten ingkang tanglet tentang kejadian-kejadian nggih ten dalan sing kathahipun kecelakaan menika. Lah niku nggih. Kejadian-kejadian ingkang enten dalan menawi enten tempat ingkang werit ingkang kathah jin terus ngoten, terutama ten dalan niku posisine nggih ten mriku sering enten kecelakaan sehingga diyakini oleh masyarakat diadakan di situ diparingi kembang, diparingi cok bakal. Lah niku nggih. Maka menika akhire nggih wonten jine sak temenane ten mriku. Merga napa rumangsa jin niku wau diundang ten tempat niku diparingi tedoan, diparingi nggih sing berbau makan-makanan jin menika. Lah niku kembang menika pantes nggih disalapken makam-makam kuburan umum menika niku. Pantese niku la enten pundi kembang buang ten prapatan ngoten menika. Lah nggih niku ajaranipun tiyang Jawi Singen. Krana ajaran tiyang Jawi Singen niku tiyang Jawi niki sanes Islam. Niku enten agamaipun tiyang Jawi niku kapitayan, enten keyakinan, enten Islam kejawen. Lah niku sesungguhnya itu ndak masalah dulu karena nggak ngerti. Inilah fungsi ayatipun Allah Ar-Rahman Rahim. Lek gak ngerti mbok lakoni ya tetep tak sepuro. Niku sifatipun Allah. Nggih, atos-atos pun berpikiran tentang Allah iku sak karepe dhewe, Allah iku ngene. Nggih, jadi sak karepe dhewe pun Allah, tapi sasik manfaat kanggone menungso. Nah niku akhire nggih tempat-tempat ingkang sing werit niku wau dados sarange jin menika, dados griyane jin niku. Lah niku akhire mboten diparingi lali napa napa ngoten wong niki pun jaman modern. Maka dhek rumangsa mboten diparingi tedoan, akhire nggih enten kados enten bayangan nyabrang lalu lintang ten mriku. Lah sing semerap niki nggih tiyang ingkang khusus, terutama tiyang ingkang iman-iman dhateng Allah. Niku nggih krana pun lami dilaksanakaken ingkang maringi sesajen-sesajen ten mriku kali buang yatra ten mriku akhire ditempati pun lami niku. Lah sakniki pun ngerti. Ya niku wau didugiaken tiyang ingkang ngertos ditediaken sepuro termasuk dhateng Allah, mongko Allah mangke menghendaki dan para jin-jin di situ akhirnya pergi. Nah niku nggih atos-atos panjenengan jangankan di jalan-jalan maupun di tempat-tempat yang nggih ten gumuk, nggih ten tempat-tempat ingkang sing kados werit menika. Di rumah sendiri kalau kita beri sesajen ingkang mboten diajarkan dateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika, karena ini ilmu keturunan orang Jawa tetapi dilaksanakan maka akan juga ditempati oleh jin itu. Itu kalau makan jin itu bukan seperti manusia, cuma dihirup atau dihisap gitu aja, nanti makanan itu akan terasa sepoh, terasa anyep. Lah niku nggih dados niki wau intine pun sampai menaruh benda apa yang panjenengan yakini ten mriku tempat mistis atau tempat nggih sing papane jin-jin menika. Lah niku moko mangke lek anjene ngoten pun kula laksanakaken kalih panjenengan. Akhire ten keluarga niki mboten saged tentram ayem sakinah mawaddah warahmah menika enten mawon tukaran menika.
Karena kita niki pun umat Kanjeng Nabi, Islam yang dibawakan Rasulullah pun ngerti, dados nggih kudu sing boten ngerti nika sing dampake sing kados kula ucapaken niki wau elmune sampean tinggalaken, sampean lampahi mawon sakniki pun ngerti melalui Al-Qur'an menika kalian cerita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Monggo kehidupan keluarga ini akan tenang, damai. Hidup ning dunia ini sekedar bertanggung jawab kepada keluarga, berkembangnya anak cucu kita sebagai pejuang-pejuang penerus agama Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.